Iya, kalau kayak jalan kok awal suwung wis kuwung wis kana wong. Kok dan awal. Edan tenan iki. Piye? Kutho sepi tapi. Lah iya. Ngene iki jenenge kutho. Kutho kuno. Pi, kok zaman tahun. Pi apa mangap iki? Nang rumah. Wedi aku. Liyane. Liyane. Dan yo ali yo ora ana wong ya ora ono binus kok ndi kok ayo motone bengi tak piro sih bengi iki jam piro iki jam oh ayo lebu ayo babalan jamu gor sepi yo ayo ora ono ya aku nih ora ono ayo di aduh kowe nek aku ya tau tahun Pak tau ngarane lapan kebon yo lho anu alun sepi sayang iki pisane alun-alun sepi kok sepi corona malah magetan oh iya Bu misalnya gawe kok apa dijari geglek wedang nang mlaku ketika wes gak marang buka ae gojak mlaku ora mau jajakne wes jajak rene wudune kok ayo dan No. Ini dipangan apa? Dipangan wong. Kan jero napa? Yo, iki. Jero napa iki? Peteng mah. Ora apa-apa. Oh, ngene lho. Peteng lho. Tapi enak tapi. Aku ora wani lho iki. Ro jeroan tapi aku. Ro jeroan nek jero. Yo mangap. Kadang ceruan ro jeroan. Untung ditok ae. Radio kok le. Gitu lho. Iya. Tapi apik. Oh, apa dulu nek ngene. Tapi apik, Pak. Golek aja mana? Wah aku. Iya, aku kesel aku. Ngocoke aku. Aku ora ngene. Ayo. Wes ya. Wes iki apa? Terus buka lho. Ayo. Wes wong ngene. Apik jane. Iki nek tolke barang. Iya. Tak kebalik. Gede kebalik. Gak aman. Cok parani. Iya. Cok parani. Desa kok parani mingkem iki. Nah iki. Lah iki mangap regane piro? Awan mingkem. Piro sih yo? Ayo guys yo. Aku. Ayo. Loh. Iki ngasih tenanan to wong kowe. Ayo. Ayo, dan. Duh, yang saya penak dulu. Yang wong yo. Penak aku. Apa ngene? Hei, mau ayo jangan. Hei, apa ini? Lagi ada tahu cerita ini. Tapi ngawalem. Oplet iki ya. Oplet pacar nih. Cuma tapi lah. Sini keras male wong nyapa. Ana wong. Ana iki belau. Oi. Oh, jelas. Iki.
resik. Ayo. Aku golek es tak telegukane. Ora enek. Aja mlaku to iki. Sawang sik buka. Wes buka. Enak nang banyu putih kok omah ya. Rong ngene. Lah iya. Ngeteku kutha rame. Ayo. Bek sumbung, coba malah keramaian Bu. Pas pasar malam. Ben. Ojo. Wong. Ngelak aku tuh. Sasan kok. Ben aku ngelak. Ora ana kok esok. Piye? Kita jadi udah. Lem. Lagi piring. Gimana? Lampu lah. Tolong orang apa aku. Guys, gerobak kok mantel iki banyak apa karepe. Tapi mateng ngono. Betul mateng. Lae nyambut gawe kok rekosane kaya ngene, arep golek pelaris angel ram. Mangkat jam 6, jam 09 kon tutup. Corona rekosane wong cilik. Yo. Ngene iki lho rekosane wong nggih. Wis manut aturane negara ya aturane negara. Yo, rongso aku iki. Nyambut gawe oleh pelaris. Awak. Larane bakul 12. Terus polan. Selesai ya. Cuci tangan. Tangan pakai masker. Iso anak kerane ora wi. Ada banyune lho, Mak. Lah suwonge ngene banyune kok. Iso nggo apa? Iya apa nanti anu banyu kok. Iso. Nggo bledul e. Kayak amum. Akhire. Sane iso kok. Ah iso. Apa ning kuning-kuning kae? Isine apa ae? Banyu yae. Tapi ngono. Gae. Wes iso yo. Ini apa? Ben gue. Engko sik parah iso penting. Pikos iki. Ayo. Eta iya iki. Nek krane ya. Eta. Iki apa iki? Iso. Sik ta jangkrik sik. Apa iki? Piye ngono? Ki mangan bakso ka lho. Apa? Ngecap iso malah gelekek iki iki. Dek sik. Warung kok. Kita ngene kapang lagi kita iki. Cep ya. Cep. Kocok jane wong Karo, aku gak milih ya. karepe dhewe. Aku gak milih kok. Ngene iki basah aku. Yo mbo. Banyu apa iki? Ngene banyu resik. Mesti kali. Kaponten yo. Muntuk aku. Iki yo. Oh, berarti ngilakne iki abang lho, milakne. Iki apa iki? Kowe ku wis juabeleh ning urung-urung kok ilekne. Apa gak? Oh, gak ro. Nah, Gak kok iki. apa kuwi? Ada. Ya, ada tahu. Kamu nih. Padha wae. Sabun iki. Tapi ora muntuk, Mak. Lho, sabun ora muntuk iki piye to jane? Kudu sabun. Nah, ini wis steril. Nah, ini kita kewen ta. Dan aku coba semprot to. Ora. Talokmu nang dhewe. Bentang. Yo. Wes. Bentane banyu wae. Urung Wes. Tenang, tas berapa iki? aja muntuk karo lambemu. Ben muntuk. Nah, iso sik steril. Yo, Minggu lho. kaya ora ono. Udu piye wae kok sikil barang e. Terus Wes kentane banyu ayo. orang bayar Lah aku. Makasih. Durane diopo iki? Wes ayo. Wes. Lah aku. Apa kowe? Kadang lah aku. Dolan ayo. Gak sah dolan. No. Rekoso wong cilik. Gue. Bakul apa guru gue? Pak, bakul wis tenanan. Nuwun. Apa le? Bakul wis tenanan to. Tenanan kene bakul tenanan le. Ya piye? Tenanan piye? Ya apa ya nek diputi ngono iki? Kowe iki ngerti aturan mana le? Aturan apa? Aturane negara kuwi mau. Kok gak ro? Goro. Piye Nah, wong piye cilik asline serba kleru. Asline piye? Wong cilik kleru-kleru apa-apa. Iya sakmono gedene iki. Iki nyambut gawe jam 6, jam 09 kon tutup. Lah nyapa iki sama Lah piye ne to? 6:30 sama 4 jam tok. Lah kuwi oleh apa aku nyambut gawe? Kerja 6 itu
Songo. Telung jam tok mangan apa? Lah iya wong cilik ki arep mangan apa nak ngono kuwi ki carane iki. Mangan apa? Penake. Nah, aku mangan sego. Ndi apa? Mana, Pak? Mana, Pak? Kapan? Ya padha nak segone ki. Sanake. Nak sego ki Sego. padha. Sego lelekan ngono. Longsore nggo nyarutang ra kenek tengene iki carane. Oh Wis iya. tak ingoni sing omah apa. Urusane. Urusan ngono ki sak enggak. urusan tele-tele nak wong cilik ki. Nah. Beda karo kowe kluyar-kluyur aku. Aku rene iki mergo kowe arep nyapa rene iki? lho. Nyapa arep rene? Ora nyapa. Ning kutha ning Aku kutha dolan, Pak. kono. Ngene lho, Pak. Aku kok malah Dolan no. ngopi. Dolan kowe. Ya kowe arep kemu Ya. ra ngurus. Ya, piye iki? Bakul nesu. Jawa apa ora bakul ya ini Aku iki? nyapa. Bakul ki tutup. Kok bukane? Pegang. Loh, piye buka mau? Lho kaya piye? Ora sing ora. Ora butuh duitmu iki. Lah aku piye? Coba banter suarane. Lho Ben. Lah, Ini mak wong Lho kan nyapa? Ngomong, Pak. Tuwek ta kowe. ora ngono, Pak. Ngene lho. Sampeyan tak ajeng ya. Omongane buah terus jan ngene. Yo, Pak. Ben. Wah, aku luwe. Lih, lu kowe arep kemu urusanmu. Arep kemu urusan iki to tanan iki. Wah, aku ngubung-ngubung orane ngono bocone wedang-wedang ngono. Delon kabeh karo. Ya niki wis tutup iki. Ayo, makane tutup iki. Bukane. Boleh. Aja sik. Lih, Piye to iki? kuwi urusanku. Nah urusanmu golek mangan, golek mangan. Nah, ibu pengen kene tak Dol ora iki. Panganan kuwi. Dol ora, dol ora. Pen, kon mulih. Aku arep mulih iki. Jangan dipukuti. Heh. Wayahe tutup iki Aku ora. ngelak, Pak. Piye to iki lho? Panganan kuwi. Ngelak. Lagi Kok jauh tutup terus ora? sampe yo banyu nih kene. Ngayo. Apa ngunjung, Pak? Bayar lho. Bayar ora tutup. Bayar aku. Bar. Bar piye lho? Lu mau ibarat Sok barang aku. Nah, Kak, ini gini Pak, saya lho. Kamu piye? Kan bakul lho. Iya, Tukane mo. mo. Lho, piye to iki? Sik to. Ngene. Sik to. Saiki mu aku jane golek duit. Nah. Tapi sarehne iki jame wis jam 4. Jam 09.00 wis tutup. Aku jane butuh duit jane. Nak carane wegah. Loh. Berarti iki aturan negara. Nak kowe gak trimo golek omongan jopo, aku nak tutup. Wis esuk hari. Pak, ngene Pak. Ini tak omong. Saya tahu ana saya tahu. Wah, saya tahu ngomong iki bantah ae. Ngomong to? Lah iya. Aku dek kae. Ngomongan nyapa? Anu. Apa nene? Yo, anu. Aku rek golek es. Kono-kono kae tidak disebut buka ya, Pak. Lah kowe teko kene barang iki nyapa? Aku iki dolan tak Pikir kira urene iki. padha. Mangan sing enak. Nah, wis piye? sampe esule. Iki jam. Udah tanter ini udah sopo. Aku tuku duit tak mulih aku. Aku tuku Pak iki. Rasa kok tuku penak kok pek. Lho, es iki tuh bakuli. Asane kowe. Lah aku nek tutup kok. Itu biar enak iki lho. Kowe iki. Ora enak. Entok sego 3 es. Wis rasa. Mulih kok. Kali yo, tak kukuti. Aku kowe Pak. Kowe ngelak. Aku wis mlaku kok kono lho Pak. Ayo langsung Mulih sana ning Pak. desamu nek kan omong warungmu buka. Aduh, iya nang warungku buka bisa. Alah gula pinggir jalan kono lho. Nah, kene satu tutup kabeh to. Lah kene iki ra pikir dalam pikir apa? Aturan. Kuwi mau domongi aturan kok angel men to. Canom ndi kuwi? Domo aturan apa ora? Ono. Wah, wong ngene iki wong WhatsApp iki, Pak. Aku Lah iya. yang ini. Bener kowe los, tapi aturane tutup kae. Gak Tak kukuti iki. Pak. Wis, Kok sak nunut iki Wis. ora olah. nak ngiyup-ngiyup ya nak rikesi iki. Wis jamin tek. Ayo gobalen ae. Gon mulih. Aja. Loh. Besok budal. Wis iki. Aja. Rasa Iki kok. lagi. Ale. No, no, no. Ale ayo. Bocahku iki. Yo awas awe. Yo badhe bocah kuwi dagang aku. Arep tutup bareng-bareng aku yo kok mulai wae. Bocah ki cantik kayak. Ada ku kari. Apa le? Hei. Oh, bocah kuwi cara gedhe kabeh wilane. Piye to iki lho? Yo, bocah ndablek kowe. Anake sapa ya kuwi awas ro tak golek le kowe. Tak omongne anakku kowe. Oke, siap. Action. Hai.
ae nyambut gawe kok rekosane kaya ngene, arep golek laris angel eram. Mangkat jam 6, jam 09 kon